Acara apa? Eh? Acara apa? Apa anu motor? Wah, brambange iki. Hah? Brambange. Ya lho, sapa sing dilekno nang kene iki mucah? Kowe sana mau nyelir, bayani aku. Rega pira, Mas? Eh? Rega pira? Apa? Tambah lagi. 25.30. Weh. Yen tok dhuwit lek iki. Iya, ragatnya nanti duduk. Iya, iya. Siap, siap. Panen, Pak De. Lah belajar tapi wis ngundah ya malah cocok apa deh. Mari tuman ini. Ya mari tuman malahan. Nggih. Batu-batune ra oleh kok. Wetan. Aku wis sing kedene menari untuk mematung. Ketoman teh ijik. Nggih. Nggih. Dan payu 4000. Iki 4000. 4000 dengan Wulang ngemune. Wulang ngemune. Nggih. Anu tomat, Mbak Andi. Tomat. Tomat ora ngono. Padahal angel gitu. Nek rejane iki 14. Apik ya. Loh. Sinten di PM jangkut. Batasi. Umur pinten iki, D? 56. Pupuke. Pupuke. Nggih. Lah pupuke tak 30 kilo. 30 kilo nggih. Berarti yo mbok anggere tak mutiara lali. Iya iya mutiara tak. Iya. Mutiara tok. Payung yo nggih. Ler gede. Mas Jas. Wah entuk duwe elek dinten iki. Adole. Nek bulan 11 12 dingi yo jlok tenan. Nggih. Pokoke kulaan bibit bulan 11 de. 11 12 wis diduk ning kabeh. Waleh. Melon nggih eco mawon sudah ndi. Oh. Eco di. Aku nyawang nang kono rek. Boten. Cuman nek nek boten nglanjari jarake rada adoh memang. Tapi nek nggih. Lanjaran iki. Lek lanjaran ya oke lanjaran kudune. Iki kok tomat ngono. Di sawer ribere kok spring ngono kena jirat. Soale lek melon niku tanduran kemarau, Di. Iki masuk. Nggih. Yo rek. Wong yo wong yo laren naleni woe. Ya anger nggih naleni saene. Ku deblok. Wong anu iki terus iki kalian gak galuk bentang teh koyo iki tak anu kuatan. Aku oleh-oleh videone di Matrai.
Sampai suwi Mas iki. Nggih, bakale bolak-balik mriki ke Sumatera delok, mriki delok ngono. Ya tomate ya. Tomat 8000 ya untuk dhuwit pisan. Pun es tuh. 8000 ki ndak wis larang to Mas, larang. Kayak watu. Bobot. Walah, 16000 di. Masalah. Saiki di tomat. Ya entuk dhuwit berarti. Walah, dhuwit iki brabrang kok ketok kuwi. Toko tomat. Tomat yo brabrang sing dienane kae. Heeh. Lombok brabrang rong rambran kuwi sing dibuat tomat. Lah wong kuwi beli neh kuwi e. Lombok e pai 30000 kok. Obat anu napa jenenge, Dik? Napa? Hamane. Insek. Hamane obat kanggo anu aku terima tak kei sandur kuwi, Mas. Sandur. Utane campuran liyane? Kan. Kanggo jamur e, fungisida. Antrakol. Antrakol gak keri Mas. Tak kei jas ora keri. Kelajeng liyane mbok bentek dite tapi antrakol ora keri. Antrakol gak keri. Nek jamur ya. Wah, aku gak popo iki, gak ngaruh. Jenen nambah nandur pertama niki. Bisa niki, Mas. Nambah niki, Bu, nggih. Bisa to nggih. Mani pari ya pari pekoh terus. Bibit pinten iki, Dik? 3 ya, Mas. Kilo? 5 kilo di Purje Slawi kae. Modal pinten iki mungkin nggih? Aleng enak 6 kintalan. Ya muga-muga 1 ton lah. Ya belum ngangkat 6 kintal. 6 kintal. Cara 1 ton. 6 swidak kilo lahan. Seprapat ora enak. Sewolon. Sak ngalur to Mas. Seprapat yang paling-paling yo kurang Mas. Koratan teko berapa dhuwure? Dawane tarwa 50 nggih. Yo nek dawane 50 luweh. 50 luweh. Ambone Dik. Dewan ini mas 100 enak. Mboten sing niki mawon lho, brambang jenengan. Sing brambang kula kotak iki. Nggih. Yo paling-paling yo sudahan lah. Kalih nika brambang jenengan. Enggak telung kotak ta iki. Potong kotak niki ta. Bibit 6 kintal. Oh. Bibite sudah 5. Lebar e dene. Sono niki sing nganggulut, Mas. Malange paling kira paling yo 15 meteran. 15 meter. Wah, panen Mbok Dik. Panen Mas, lagi Mas. Oh, nandur ki panen. Jadi wong Jawa natane, Dik. Oh, njaluk piye kata-kata njaluk iki? Ora mbok njaluk. Lah iya, Dik. Iya lah iki. Lah nek njaluk nggo numis tok ya ora apa-apa, lek njaluk 2 kilo ya hitung-hitungane. Yo melak mbak puting kuntuk. Lho iki gonku sampe jare sapa? Iki lho sing duwe. Iki iki. Ora karo sing duwe. Karo sing dhuwur. Lho Mas jas sing kono. Sampe kono yo gak tau nanti brambang iki Mas. Dereng wah bibite bingung wae. Lho Palembang. Mugi mboten nenten bibit nggih saking brebes lek mboten brebes nggih sing saiki nganjuk. Adule nayo ora Mas. Nayo. Mereka brambang yang jauh sedaya deh. Niku brambang lah ya. Siapa tak tomat kayak kafe? Tomat male. Lombok buatan deh. Lombok presi yang rencananya Ulan Songo ngajak nanti nih lu. Ulan Songo lombok. Pupuknya telas pinter niki jenengan? Lombok kilo deal. Deal? Sepindah? Ping 3 ngabuk ini. Umur 15 dino. Anu jenengan tabur mawon? Iya tak ngono. Nama jas kan dikocor nih. Dikocor nih. Umur 15 dino, 12 dino tabur 10 kilo. Terus umur selawe terus umur 30 kan. 15 dino selawe 30. Batu niku mboten ngabuk mulai. Biasa tak sebul nganggo ibu obat cair balancer iki kanggo ibu wae ini. Balan? Balancer. Balancer. Kapa? Kapa belas kanggo. Kapa belas. Berarti iki WTC iki kenceng. Kenceng. Oh. Lek nggo gedhene buah kanggo balancer. Lek nggih kencengne batang? Kapa belas. Kapa belas. Ning jenenge cabut ta, Dik? Niki. Iya. Oh. Kape. Tak njajal njabut sitok, Dik. Kok opo njabut? Cara njabute ngene, Bro. Loh. Brambange
Isi piro sih? 0, 4, 6, 2, 8, 9, 10. 10. Oke. Wilayah Blora, Kedung Tuban, Kecamatan Kedung Tuban, Kabupaten Blora, Jawa Tengah.